Iki tasih gue anu kathah sing gadah hotel. Nggih nek jenengan mboten enten. Mboten enten menan. Lah ngen kula jenengan kok Kutha napa malah nggen kula malah teng desa. oh nang desa. Nggih. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus pagi hari ini saya akan menggugah Mas Don. Bahasa Citoro ya. Di markas pusat. Jadi ini rumah kosong. Rumah kosong disewa bos untuk tidur para karyawan. Iki alat-alat Pak Tajer ini. Ini Mas Don. Bos. Bangun bos. Bangun. Datangi. Kumur ngopi. Oke. Ternyata kelamun dari takudanan. Persiapan kerja lagi, mumpung pagi. Nek awan udan, Bos. Tiba. Macam apa sih? Suasana ning Diu kecek. Alhamdulillah. Kita terang nih, Bos. Biar perjalanan yang lokasi kerja. Di suasana hari ini rambutan. Bos sawut. Dan masuk desa dusun kecek. Maca CEO, penyamaran CEO. Pagi-pagi jalan kaki. Sawah. Jadi kerjanya kita masuk mewah hari. Mewah ya artinya mepet sawah. Ayo. Berat yang kita temui berapa kilo? Jauh berapa kilo dah? Kayak mbah, aku lek ngitung gak apal ngene. Mau 10 jangkat kok. Oh, jangkat. Kilo. Sawah ke jemok anu. Jemok dol. Ngawur. Oh iya. Jake koyo ngene lho. Lapangan calon. Iki 800 juta kaya payu iki. Wis siap. Antenge lalit kuwi. Apa? Anteng. Tinggal perantingan tadi. Persiapan. Ini persiapan sarapan juga sarapan. Atau jadi vlognya hari ini sarapan neng sawah itu. Sawah. Momen istimewa. Gimana? Yang lanjut lagi video ini. Ceritanya mau guys. Kasih kok bontot. Yang betina kok cerita terus lho. Tetep ya. Cerita. Meneng ae. Meneng yang vlog. Sarapan nih. Gua arep ngirim karyawan. karyawan. Kemarin kan lho. Aliran tadi kirim. Nyesak no. Di bareng sarapan. Sarapan berapa ya? Melu toh. Hari ke berapa? Hari ke-8. Ke-8 perjuangannya ini. Iya. Berjuang terus ditanya status merdeka. Gong. Sesuwi merdeka nih. Sesuwi merdeka nih.
Timbone ning ndi lho. Timune ning kono ning. Lah ning kono Langkong. ora apa-apa. Tapi lek darahmu naik kok yo malah medeni. Heeh. Kita sepil aura gelap metu iki lho. Itu menyatu karo ngono apa? Tanaman. Hah? Apa? Sawah. Pari jadi ini. Tak kon nanduri pari. Nggone Pak Demu sing ndi? Ini Pak De. Niki wong macul e. Sarapan dhewe. Iya. Gak nges tak wong biasanya gak sarapan isuk nih, gak tahu. Sarapan tuh iso. Sarapan pego. Mulai ya mate ku lebul. Kok ngono. Sarapan wi gak tahu. Sarapan itu. Heeh. Sarapan pego. Heeh. Loro di ini. Ben barak. Antak ya wis to. Nek teramule. Rantai teramule. Ini kurang. Kapan lokasi? Gunung ndi to kejane? Gunung Merapi. Gunung Merapi, Bos. Gunung Merapi. Gunung Merapi. Ya kayak Gunung Lawu lagi lho. Heeh. Berarti iki mak mlaku ngarah ngono. Ngalor. Heeh. Terus ngidul lho kono. Bingung aku. Ora to. Ora. Bingung aku ning kene iki. Dia bingung. Iku kecaan apa iki? Wit gedang. Waktu arep tidur apa piye? Oh, terus ke Gunung Lawu. Oh, Ngumbar. kayak Gunung Taruh ngumbar. Gunung Jatirogo. Kita taruh gunung ngumbar boleh. Oh, Gunung Kembar amplek jan. Berarti misteri Gunung Merapi kan itu. Heeh. Wapi ya. Iya. Mandan wak sejuk ngono. Jadi apa ini? Oh, jalan pas sarapan. Ya, tanan. Wis teko kene nggih. Pitiso. Pitelah sadek. Geser. Atur ini. Kita aja zaman Jepang. Heeh. Iya. Nah, Ini dia. sarapan toh. Sarapan. Iya. Isu. Nanti spill nama sapanya. Tapi sarapannya aku. Aja wisu dan baik. Si isu baiknya. Sampai Oke, setengah itu ya. Tuh isu. Mana isu? ini lemak apa nih jero? Jero. Spill sarapan, Mas Don sarapan. Area perkebunan. Bu. Wih. Coba kan gontel. Apa sih ngake? Jane. Ya yo kuwi engko ngawan berarti sekarang kok awan. Iya. Kok madang sarapan kok madang. Iya, sarapan. Sarapan dulu, Bos. Kowe telur. Apa iki? Lah. Mau meneng. Meneng kering. Sarapan. Aku harus sarapannya. Sarapan. Aku video tok apa sarapan nih? Video sendep Bos. Itu barak ya. Iya ngono. Syukuri karena pagi hari ini kita bisa sarapan. Habis sarapan, ngopi, terus rokok, gak boleh rokok. Terus kita beraksi di mana Bos? Ono kae Bos, engko kerjane. Sawangane tinggal kopi video kayak nang sor gunung. Gunung Lawu. Gunung apa Dan? Gunung Lawu. Sarapan, Mbah.
Nika gunung pundi ya, Mbak? Nika gunung pundi ya? Sing nika. Sing nika gunung pundi? Oh nggih. Iya bener. Rumah pompa. Yang rumah pompa nih rumah pompa. Tuh. Paling ya labu karo Merapi ndak. Manganmu nata sanem biyane lho. Iya. Mangan akeh tenagane kudu full dong. Lemen udan. Kapan, Mbah? Pun badhe tandur loh. Oh. Pun nomor pinten winane? Hmm. Iki tasih gue anu kathah sing gadah hontel. Mboten enten menan. Lagian kula jenengan kota. Kutha napa malah nggen kula malah teng desa. Oh, nang desa. Nggih. Iya, oh, jenengan saya sabaratane kula nek sangi sore mboten sabar. Wis beda, tapi tasih kuwadah teng mriki hontel. Nggih. Aku Pak udah mah iso tuku ra iso numpai. Nggih saged numbas, saged numpak. Sarapanin Mbah nggih. Nggih. Sarapan sih bos ya, mie terus malah akhirnya sarapan ya, setengah satu. Sarapan, bekerja. Bos terima kasih sudah mengikuti video ini sampai di menit ini. Oke, saya ucapkan banyak terima kasih, terus suwun, dan juga jangan lupa support terus dukung masuk channel. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Des.